Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih para sutresna kaliyan siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah berbagi kaweruh, berbagi pangerten, berbagi pengalaman laku ajaran luhur, ilmu hakikat, ilmu hikmah, lan pengalaman laku kasampurnan urip. Munggia kepanggihan kita ing enjang menika panjenengan sekeluarga sami tansah pinaringan kanugrahan ingkang langkung agung arupi kesehatan, kenikmatan, tentrem ayem, boten kirang suatu napa kemawon, khususipun pinaringan kanugrahan iman, Islam lan ihsan sarta takwa Allah kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila sedaya kenikmatan ingkang agung kala wau kedah tansah kita syukuri kelawan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Lajeng kita tansah bertekad tetep njejegaken ngawurip gesang wonten ing alam donya menika kanthi estu-estu junjung sedaya napa perintahipun Allah dumateng kita, kita lampahaken lan ngedohi sedaya larangipun Allah kita tebihi, sehingga kita sekeluarga tansah jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah lan kanugrahan ridhonipun Allah, sehingga kita saged nggenggem keselamatan ingkang sejati inggih menika Islam ingkang sejati. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing injang menika kita sampun mlebet ing edisi 071, inggih menika edisi ingkang badhe milihaken tema megateni spiritualitas kita menika menuju makrifat menapa malah kesasar ingkang tebih. Para sutresna ingkang minulya, keranten babagan kaweruh pangerten ilmu hakikat ajaran luhur saha ilmu kasampurnan urip sampun kita bagiaken sedaya, kantun dipun tumindakaken kanthi estu-estunipun niat, estu-estunipun tekad, estu-estunipun ginerbengan ingkang kenceng amung madhep mantep amung maring Allah, supados boten wonten napa-napa amung Allah ingkang wonten ingkang paring selamet lan nugraha dumateng kita sekeluarga. Mila kita kedah tansah tetep nyataken jejegaken niat, jembaraken penggalih inggih menika ngresiki ngalusaken rasa jati kita, tetep bertekad ginebengan dumateng hidayatul hidayah saking Allah kemawon. Pramila para sutresna, saderengipun kita nglajengaken bahasan menika, kados biasanipun monggo kita ngresepaken sesarengan inggih menika Ummul Kitab, Ummul Quran, Fadilatul Fatihah. Kita resepaken sesarengan badhe miwiti bahasan menika. Sumangga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri adamati dzatika fi kulli waqtin wahin. Amma ba'd. Para sutresna ingkang minulya, matur nuwun sanget kelawan resapaken Fadilatul Fatihah sesarengan kala wau. Mugia bahasan kita ing edisi 071 menika awal hingga akhir tansah jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah, supados menapa ingkang kita bahas menika saged tetep netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng jejegaken gesang kita ing arep. Ing alam donya sekeluarga tansah ginayuhan hidayatul hidayah saking Allah sehingga ridhonipun Allah tansah kanugrahan dumateng kita sekeluarga. Allahumma amin. Para sutrisna ingkang minulya, monggo langsung kita mulai kemawon supados kita saged nata niat kita, njembaraken penggalih kita lan ngalusaken rasa jati kita kagem bahas edisi 071 menika ingkang temanipun migateni spiritualitas kita menika menuju makrifat napa malah menuju kesasar ingkang tebih. Para sutrisna ingkang minulya, ing jaman digital era teknologi internet menika malah langkung semarak wonten ing media sosial, khususipun YouTube, inggih menika kuwathah sosok figur figuran, nyuwun gunging pangaksami, ingkang ngrumangsani kemingsunipun sampun manjing makom makrifat. Kaya-kaya babagan makrifat kala wau jangkonipun segampang malik telapak tangan. Mila kita kedah masesoni, wigateni, eling lan waspada, kedah mawas diri, merdi pranten babagan spiritualitas kita menika sak menika menapa sampun estu dumugi makom makrifat, napa malah justru kita menika kesesat langkung tebih, kesasar tebih, nanging kita boten sadar. Para sutrisna ingkang minulya, lajeng kepriye caranipun kita migatosi antarane kita menika sampun mancik syariat, tarekat, hakikat, napa sampun makrifat, napa malih makrifat, napa malah justru kita estune kesasar, kesesat ingkang tebih boten mangertos? Keranten sakmenika wanci kathah fenomena-fenomena ingkang kaceritan nyata babagan dikotomi antaranipun makrifat kaliyan kesasar utawi kesesat menika sampun tipis bedanipun. Kaya-kaya pramila nyuwun gunge pangaksami bilih kukuh khusus wonten ing edisi 071 menika badhe nglalaraken damel migateni kahanan ingkang tumpang tinindih ing dunia spiritual sakmenika menika ingkang saged ugi ndadosaken fitnah. Mugia saged dados pelajaran supaya kita ingkang badhe mulai ngrambah dunia spiritual menika saged saya ngati-ngati nalika numindakake laku, supaya wekdal numindakaken proses laku kala wau boten gampang percaya hal-hal ingkang ganjil, gaib utawi ajaib ingkang kita temoni, napa malih ingkang dipertontonkan, ditunjukkan, dipertontonkan lewat tanjakan-tanjakan keajaiban rikala kita laku utawi ningali kahanan ingkang sampun tumpang tinindih sakmenika. Kahanan-kahanan keajaiban-keajaiban kala wau kathah arupinipun duka mangke penampakan, wisik, swara, dawuh lan sapatunggalanipun. Kedah boten gampang kepencut kita menika, empun gampang takjub, empun gampang percaya. Apa malih malah gampang rumangsa wis dadi makrifat. Aja kuwi ngono, malah nentu njlomprongake lek ora cukup ilmune, wasise, waskitane, malah gampang dijlomprongake dening makhluk-makhluk gaib kala wau arupi setan lan antek-antekipun. Keranten setan lan antek-antekanipun ngemban misi utamanipun inggih nyesataken, njlomprongaken kita selaku menungso. Anging kita kedah sadar bilih muncul rasa kemingsun, rumangsa, apa maneh njangka makrifat sampurna, manunggal jati lan sakliya-liyane, yen durung kita nalar secara wasis lan waskita, wa naudzubillah, ingkang dipun kuwatosaken mangke estu-estu kesasat nanging kita boten sadar. Para sutrisna ingkang minulya, Babagan makrifat utawa kesasar kala wau sampun kathah contoh-contohipun. Salah setunggalipun wali kutub inggih menika sampun kegolong Sultanul Auliya, inggih menika Syekh Abdul Qadir Jailani, dedengkotipun para wali-wali sak donya, nate dawuh wonten ing suatu majelis kempalan para wali mukmin. Syekh Abdul Qadir Jailani menika ngendika, ngendikanipun mekaten, ing salah suwijine perjalanan lampah Syekh Abdul Qadir dawuh ngraosaken cuacanipun estu-estu benter, panas entang-entang, bahkan hampir saja kadose mati saking hausipun. Lajeng Syekh Abdul Qadir Jailani mirsani kok moro-moro ana mendung awan menaungi wonten ing inggilipun, ndugi bergerak lan wonten angin sejuk menghembus tubuhipun Syekh Abdul Qadir Jailani kala wau, sehingga air liuripun pun terasa mengalir dhateng tutukipun, nyegeraken. Lajeng rikala wonten kedadosan nyenengaken kala wau, tiba-tiba wonten suwanten ingkang ngendika ngaten, "Hei Abdul Qadir Jailani, aku iki pangeranmu." Mila Syekh Abdul Qadir langsung nyaut, "Engkaukah Allah? Tiada Tuhan selain Allah. Ora ana maneh pangeran kejaba Allah utawi engkau utawi jenengan." Lajeng suara kala wau ngendika malih, "Wahai Abdul Qadir, aku iki pangeranmu. Mila aku halalno apa wae sing dadi haram. Mungguhe awakmu dadi wis tak halalno." Pramila sabibaripun swanten menika berkata kala wau, Syekh Abdul Qadir Jailani langsung ketika menika langsung bentak, "Eh, kowe mbejuk, kowe pasti setan." Saklajengipun awan mendung cemeng ingkang saged ndugekaken angin sejuk kala ingkang berkata ngaku setan kala wau lajeng ajur berantakan, lajeng ilang lenyap. Pramila Syekh Abdul Qadir Jailani sabibaripun awan mendung kala lenyap, wonten muncul suara samar-samar nang senter, "Wahai Abdul Qadir, kowe wis slamet teko tipu dayaku, soale pemahaman agamamu wis mateng lan jejeg lan mbok ugemi temen. Sadurunge iki wis kurang luwih 70 wong wis tak glencirno gawe cara iki. Tapi kowe ora bisa, soale kowe nyekel agamamu kanthi jejeg." Sakbibare kedadosan kala wau, ing sawijine majelis wali mukmin kekempalanipun wonten salah setunggale wali mukmin ingkang tanglet dhateng Syekh Abdul Qadir Jailani. "Lho, Syekh Abdul Qadir, kok saged panjenengan mangertos menawi kala wau setan? Boten wonten wujudanipun gegirisi, padahal malah saged ndatangaken nyejukaken badan jenengan." Lajeng Syekh Abdul Qadir njawab mekaken, "Oh inggih, titenenipun gampilipun mekaten. Barang siapa ingkang berkata, yang berkata, 'Telah aku halalkan bagimu ini dan itu,' maka engkau dapat memastikan bahwa dia adalah setan." Patokanipun ngaten kemawon. Keranten sepening kita kalau mempercayai untuk menghalalkan sesuatu yang sebelumnya itu haram, berarti kita menika ninggalaken Rasulullah, ajaran pun Gusti Kanjeng Nabi. Pramila mboten wonten zat ingkang berhak menghalalkan sesuatu yang haram karena sudah dinas dalam Quran maupun hadis Rasulullah. Menika patokanipun ngendikanipun Syekh Abdul Qadir Jailani nalika ditanggeti salah setunggal wali mukmin kala wau. Para sutresna ingkang minulya, mungguhipun wali mukmin menika para wali ingkang kalebu cacahe 124.000. Dados sedaya wali menika sak donya cacahe tangga 124.000. Menawi wonten ingkang pejah pasti wonten ingkang ganti, tetep jumlahe 124.000. Pramila cacahe wali menika kathah. Ananging untuk niteni siji-siji wali menika inggih tidak semudah yang kita bayangkan. Kita harus punya kepiawaian secara wasis dan kewaskitaan yang tinggi, ketawaduan dumateng Allah, sehingga kolbun basirah kita ini diterangi oleh hidayah Allah untuk membedakan manusia-manusia mana yang kelebu wali. Pramila para sutresna, ingkang kelebu cacahe wali kala wau 124.000 kala wau, saumpami sedayapun 10% ahli laku olah spiritual, kita tetap kedah atos-atos dalam perjalanan spiritual. Lah wong Syekh Abdul Qadir Al Jalani yang tergolong wali kutub utawi sultanik utawi dedengkote para wali sak donya kemawon badhe kegelinciraken setan. Ananging keranten Syekh Abdul Qadir Jalani menika punya amalan yang benar-benar istiqomah, inggih menika amalanipun ingkang dijalanaken inggih menika mendalami ilmu Quran, sehingga ketika digoda piyambakipun langsung ngelingi dumateng Quranipun. Di Quran bahwa dinas bahwa sesuatu yang sudah diharamkan tidak akan dihalalkan oleh Allah maupun Rasulipun. Pramila ketika mau digelincirkan setan, Quran tetap menjadi hidayatipun, petunjukipun Syekh Abdul Qadir Al Jailani keranten menjadi amalan rutinipun. Para sutresna ingkang minulya, Syekh Abdul Qadir Al Jailani menika tergolong wali kutub ugi Sultanul Auliya atosipun dedengkote para wali sak donya. Ngoten kemawon setan tasik berusaha menggelinciraken, apa malih kita para teman-teman pelaku spiritual yang masih kemampuannya setengah-setengah. Kita malah justru merasa kemensun, seolah apa-apa yang ganjil yang kita hadapi adalah tanda-tanda kemakrifatan. Wah, menika kedah diwigatosi estu. Pramila para sutresna, sedaya babagan ilmu mulai syariat, tarekat, hakikat napa malih makrifat kedah wonten sanad keilmuan, sanad keguruan ingkang estu-estu njluntrung dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, supados menapa kita saged terjaga dari godaan ketika kita laku dan mau digoda kali makhluk-makhluk gaib kala wau. Menawi mboten wonten sanad keilmuan, sanad keguruan, mangke kita lemah, mudah dijlomprongkan oleh makhluk halus kala wau. Kagem contohipun ing salah setunggalipun cerita wonten salah setunggal tiyang ingkang mengklaim sampun mencapai derajat makrifat. Nanging hakikatipun saestune piyambakipun tersesat. Nah, kados pundi kok mekaten? Monggo kita simak. Wong-wongan kala wau ingkang kacerita awalipun ngakunipun mondok dhateng pesantren sampun taunan, lajeng piyambakipun melakukan ujlah. Ujlah menika inggih menika tirakatan mengasingkan diri dari keramaian yang tujuannya untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan isi dengan wirid maupun zikir dan ibadah-ibadah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Menika laku ingkang sae menawi umumipun tiyang ingkang memahami, ingkang umum tiyang ilmu memahami ujlah niku tapa, nanging estunipun boten ngoten kemawon. Ujlah menika intinya mengasingkan dari keramaian, lajeng mendekatkan diri diisi dengan wirid, zikir utawi tafakur, hal-hal yang baik atau ibadah mendekatkan diri kepada Allah. Menika ujlah. Lajeng priyantun ingkang ujlah kala wau nalika mengasingkan diri lajeng milih kados bertapa wonten alas ingkang terkenal wingit yang kesohor tempatipun ngempal ilmu-ilmu ingkang takjub, ingkang mengagumkan. Lajeng siangipun puasa, dalunipun dzikir lan duduk tafakur, salatipun nggih anteng lima waktu rajin, tidak pernah dipun tinggalaken. Nanging nalika suatu hari piyambakipun zikir didatangi sosok gaib ngagem surban, ngagem tongkat. Nalika dipun Tanggeti sosok tersebut ngaku salah suwijine wali songo atau ngaku menjadi salah satunya dari wali songo yang pernah dakwah mengajarkan Islam di tanah Nusantara menika. Lajeng salah setunggale sosok ingkang mengaku wali songo kala wau maringi donga penyembuhan sehingga priyantun kala wau ingkang ujlah kala wau dados tiyang pinter terkenal, lajeng saged marasaken banyak pasien, sehingga akhiripun piyambakipun terkenal, pasienipun kuwatah, banjir luar biasa, kondang. Lajeng suatu ketika sabibaripun kondang kala wau, sosok kala wau muncul malih ingkang ngaku salah setunggale wali songo ingkang kesohor kala wau, nekani priyantun ingkang sampun kesohor kala wau, kesohor dadi penyembuh, juga orang pinter, bisa menyembuhkan berbagai penyakit dan bisa membantu berbagai persoalan-persoalan yang tidak dijangkau oleh akal manusia. Nah, sosok kala wau muncul malih, lajeng maringi piandel arupa sesuatu yang gaib, semacam gaman. Gaman berbentuk seperti keris. Sambil ngucap, "Iki gawe kon supaya tambah kuat ilmumu." Lajeng priyantun yang terkenal sudah jadi orang pinter kala wau nerima. Lah, ing salah suwijine dalu lintunipun sosok ingkang ngaku sunan kala wau ndugi malih dan sewaktu-waktu dipanggil bisa dumunung langsung manjing ing wonten tubuhe tiyang pinter kala wau. Pramila tiyang pinter kala wau ingkang sampun terkenal kala saking bisa menunjukkan kegaiban yang bisa tidak dijangkau akal, piyambakipun kebablasan sehingga sampun ngakoni bilih piyambakipun menika sampun makrifat utawi manunggal lan derajatipun sudah tinggi. Keranten menika tiyang ingkang sampun kesohor kala wau sampun boten nindakaken salat secara syariat, puasa secara syariat, semua yang berbau syariat sudah tidak wajib baginya. Ngendikanipun tiyang pinter kala wau mekaten dhateng tamu-tamunipun. Pramila para sutresna, menika contoh yang punya hikmah yang tinggi. Masya Allah, akhiripun tokoh kala wau ingkang kondang kala wau di rumahnya banyak didatangi tamu-tamu, bahkan di rumahnya itu banyak menyediakan jimat-jimat yang kesohor lan benda-benda keramat ingkang kuwatah. Tamu-tamu oleh pejabat, pemuka-pemuka, banyak saudagar-saudagar atau pengusaha-pengusaha yang datang kepadanya untuk konsultasi, minta tolong maupun untuk mengatasi permasalahan yang dihadapinya. Terus tiyang kala wau semakin terkenal. Nanging estunipun menapa tiyang kala wau bener-bener makrifat? Lah, mungguhe kukuh tiyang kala wau estunipun boten sadar menawi sampun kesasar ingkang tebih, boten makrifat, malah sampun dijlomprongaken setan, berhasil njlomprongaken piyambakipun dengan berbagai-berbagai keajaiban yang diberikan setan kala wau yang mendo-mendo jadi sosok sunan. Pramila ingkang awalipun piyambakipun ujlah mendekatkan diri kepada Allah justru akhirnya kasunyatanipun tebih saking hidayahipun Allah. Para sutresna ingkang minulya, contoh-contoh fenomena keganjilan, keajaiban yang sekarang dipertontonkan banyak di era YouTube menika kathah sanget. Bahkan beberapa di antaranya inggih menika wonten si oknum ingkang ndamel julukan Gus di depan naminipun, sampun dibubuhi Gus. Si oknum kala wau seringkali mempertontonkan, membikin tiyang terhipnotis lewat videonipun, kerap nggunakaken mediumisasi, inggih menika ndugiaken qorin utawi makhluk-makhluk gaib yang dimasukkan dalam tubuh mediator kala wau, lajeng dipun tangleti seolah-olah jawaban dari gaib itu adalah petunjuk. Lah, menika kedah atos-atos, kita kedah waspada. Napa leres kala wau menunjukkan sesuatu bukti kemakrifatan si oknum Gus kala wau, atau justru si oknum Gus kala wau malah ditunggangi oleh sosok gaib yang justru bermisi menyesatkannya? Tetapi dia tidak sadar malah menyesatkan banyak orang yang terhipnotis oleh suguhan yang dia pertontonkan lewat media sosial. Sehingga hasil dialog antara si oknum Gus kala wau dengan mediator yang sudah disusupi oleh makhluk gaib dianggap suatu petunjuk atau untuk bisa membuka misteri yang besar, bla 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 serta bla. Padahal pun menika bukan misteri yang tersingkap besar, bahwa itu kesesatan yang akan membawa kita semua menjauh daripada Allah, hidayah Allah. Lajeng contoh ingkang lintunipun inggih menika pengalaman salah setunggal kanca, kanca laku, piyambakipun kepanggihan dengan tiyang ingkang sosok ingkang ngaku kerasukan roh salah setunggal wali, sami nggih ngaku kerasukan wali. Lajeng salah seorang teman kukuh kala wau mengenal bahwa sosok yang sering kerasukan wali kala wau, menganggap kerasukan wali, sering ceramah-ceramah, lajeng sering nyongklok-nyongklok sifat-sifat seseorang, perilaku seseorang, sehingga kebanyakan congklokan mereka menurut para orang yang dicongklok adalah benar. Sehingga nopo, tiyang ingkang dicongklok terhipnotis bahwa piyambakipun tiyang makrifat karena sudah bisa dimasuki oleh rohnya wali. Lajeng kancanipun kukuh kala wau manggi ngucapaken salam dumateng sok tiyang ingkang ngaku saged kerasukan para wali kala wau. Lajeng wekdal menika ingkang sosok kala wau kok kleresan ngakunipun kesusupan rohipun Syekh Abdul Qadir Al Jailani, inggih menika wali kutub, inggih menika Sultan Aulia sak donya menika. Pramila kancanipun kukuh kala keranten tiyang lampah, lampah yang punya sanad, punya ilmu, punya guru yang bener-bener terap, ditangletaken, "Yen kuwe memang ngaku Syekh Abdul Qadir Jailani, coba tak takoni, bapak lan ibune Sunan Kalijaga iku sapa jenenge lan bapak ibumu sapa jenenge?" Lajeng sosok ingkang kerasukan kala wau mendel kemawon, boten saged jawab. Pramila kancanipun kukuh kala wau akhiripun ngendika, "Lek ngono kowe mbejuk, kowe iku setan. Iya, kowe arep nyesatke wong kabeh iki sing ana nggih ngarepmu iki. Ayo, kowe lek ngono ndang bali yo. Lek gak bali, kowe tak hajar nganggo ayat-ayate Quran kowe. Tak wacakno donga mubarok kowe." Nah, lajeng sosok ingkang nglebeti orang yang pinter kalau yang biasa ceramah kala wau, yang bisa kerasukan sewaktu-waktu rohipun para waliullah kala wau, akhiripun sosokipun keluar saking tubuhipun. Lajeng si setan kala wau saderengipun medal ngucap, "Sampean kok ngerti, Mas, yen aku iki setan?" Akhiripun sosok kala medal lenyap. Lajeng tubuh yang kesusupan kala langsung boten sadaraken diri. Sehingga dados tontonan, dados pakewuhipun para tamu ingkang hadir kala wau. Para sutresna ingkang minulya, fenomena-fenomena ketakjuban, keajaiban-keajaiban, misteri-misteri dan sebagainya sekarang ini benar-benar lagi marak sangat. Lah, yang harus kita hati-hati, anggap saja itu sebagai tontonan, hiburan, jangan dianggap dengan keseriusan, karena apa? Nanti kita terhipnotis, iman kita akan bergeser. Jadi kita semakin luntur menduakan Allah, nanti beresikonya seperti itu. Bukan ini bermaksud kukuh ini mengecap bahwa itu syirik dan musyrik dan sebagainya, tetapi kehati-hatian kita tetap kejaga. Karena apa? Masalah kemakrifatan itu tidak cenderung sama seperti keganjilan atau keajaiban. Makrifat itu ketawaduan kepada Allah yang totalitas hanya mengharap ridho Allah. Itu saja. Pramila para sutrisno, pengalaman pun kukuh wekdal laku, wekdal bujang, seneng-senenge laku, kuwata pengalaman digoda sosok-sosok gaib menika. Lah, wekdal kala riyen menika awalipun pun lampah ujlah menika kuwata jin setan ingkang datang ganggu, baik berwujud wajah menakutkan, gegirisi. Nanging keranten umpami kita menika ngejarke mboten. Gatekke mboten gubris, mangke ical-ical piyambak dan tidak akan bisa membahayakan kita selagi di dada kita keyakinan kita hanya kepada Allah. Dados pengalaman kuko waktu ujlah sian menika sering kali kuko seneng-senenge tasik bujang ujlah, dados mengasingkan diri datang hutan, datang wono hanya dengan beberapa teman, terus kita terpisah, nanti kita janjian setelah ujlah itu kumpul di suatu titik. Nah, kuko seringkali didatangi sosok-sosok ingkang berupa ngegirisi. Nah, alhamdulillah karena boten ajre, karena kekuatan yakin dumateng Allah pun saged dipun cepeng, sosok kalau langsung capek sirna dengan sendirinya. Lajeng wonten malih kemunculan sosok-sosok suatu malam, kirang langkung malam ke berapa ya, ke enam kalau nggak ke tujuh menika muncul sosok wanita ingkang cantik anggun ngguda. Tetep kuko wekdal numindakaken ujlah tafakur kala wau boten ngreken. Lajeng suwe-suwe nggih sirna piyambak menawi kita boten ngreken, boten ngiroaken. Lajeng pengalaman ingkang paling membekas wekdal kuko tasih remen-remen laku ujlah menika inggih menika nalika ujlah wonten salah satunggal wana, nalika wiritan kirang langkung nginggilipun jam setunggalan, lagi marem-maripun wirid zikir, moro-moro muncul sosok. Sosok menika arupi sorot kados cahaya terang suwanget. Sekilas kuko langsung kaget, langsung mirsani kados wonten sumlorot mandhap arupi tongkat utawi kados gada, nanging kuko mboten ngreken, tetep boten kranten. Tujuan kuko kala wau kali kanca-kanca nggih mboten dhateng ngriku, namung pingin ujlah marekaken supados saged jernihaken ketemu tajallinipun dumateng Allah, sehingga akhiripun napa mawon ingkang ketingal, baik rupa gaman, rupa kewan, napa kemawon boten direken. Nah, akhiripun pas malam ke-40 hari ini pun ujlan pun rencanan pun 2 wulan, nanging ketika mancik sekawan desa dintenipun sekitar badhe subuhan lah menika wonten muncul seseorang yang berjubah putih ngaten dengan berjenggot yang panjang, dumugi lajeng ngucap ngaten, "Iki le jatahmu, Nak," ngaten dateng kuko sambil tanganipun nepuk pundakipun kuko, nyepeng pundakipun kuko ingkang sebelah kiri. Lajeng sosok kala wau ing paningal kuko tanganipun medal kados sorot ngoten. Lah, sorotipun kadosipun merambah dhateng tubuhipun kuko. Saknalika kuko tadi nggih antara wedi lan boten. Keranten kuko menika terbiasa ngamalaken ingkang rutin menika inggih menika doa mubarok, dzikrul mubarok. Pramila wekdal kuko dalam kondisi tidak mentu kala wau, manah kuko ngemutan dhateng dzikrul mubarok kala wau. Lah, otomatis langsung mikir miritaken ing salebete manah. Lah, anehipun nalika kuko tasik ngucap dua kalimat dalam hati kala wau, dzikrul mubarak, la ilaha illallah imanan billah, lajeng ingkang kaping lali ngucap kalimat yang kedua, la ilaha illallah yaqinan billah, tiba-tiba sosok kala wau kok moro-moro langsung lenyap blas ngoten. Lah, blasipun menika langsung menapa gegirisi sanget, mantun dados uap pethak, lajeng berakhir uap cemeng kados kabut cemeng kala wau ngilang. Pramila artosipun menika, kesimpulanipun dados monggo kita wigatosi para kanca-kanca ingkang mulai lampah spiritualitas, kita kedah tetep mawas lan padha pun ngantos kita kejebak rasa kemingsun, kita rumangsa bila sampun lampah spiritualitas, sampun nemai keajaiban ini dan itu, kita menganggap diri kita menika makrifat sampurna. Keranten apa? Menika kita mboten sadar bilih menika godanipun setan apa mboten, kita mboten saged mbedakaken. Hanya kepada Allah kita harus menyandarkan keridhaan yang akan diberikan kepada kita, bukan kepada zat yang lain. Pramila para sutrisno, dados babakan makrifat kita, kalau kita mulai praktek spiritual itu harus hati-hati, jangan sampai kita tumbuh merasa kebablasan sampai kemingsun nganggep kita makrifat sampurno, manunggal dan sebagainya. Keranten kita bisa mempertontonkan keajaiban-keajaiban yang tidak bisa dilakukan oleh banyak orang. Kita tetap kedah mawas diri lan waspada supados boten terjromprongaken dening makhluk halus yang kita sendiri tidak bisa menguasai mereka secara totalitas. Pramila leres menawi Allah Subhanahu wa taala sampun ngilingaken ing salebete surat An-Ankabut ayat 69, inggih menika dawuhipun Allah, lan wong-wong ingkang estu-estu temen ing dalanipun Allah, niscaya Allah badhe nunjukaken maringi petunjuk dumateng piyambakipun, inggih menika dalan utawa radosan ingkang lurus. Dalan ingkang lurus menika hanya dalan yang dapat mendatangkan keridhaan Allah. Dados dalan lurus menika dalan keridhaan, bukan dalan keajaiban. Lajeng dawuhipun Allah, pramila estu Allah menika, Tuhan menika tansah bersama tiang-tiang ingkang berbuat ihsan. Lah, berbuat ihsan menika rumusan majelis Dzikrul Mubarak menika wonten gangsar. Inggih menika jujur, sabar, neriman, tresna welas asih, ikhlas, lan lajeng ditumindakaken tansah kaliyan ngalah. Menika patokanipun. Pramila para sutresna, sumangga kita wigatosi bilih babakan spiritualitas menika tidak harus kita yakini sebagai babakan yang menuju kesampurnaan kalau kita tidak dengan ilmu yang ada sanadnya jelas. Justru kita nanti mudah terjelomprongkan kepada kesesatan atau kepada hal-hal yang tidak kita sadari bahwa itu kita semakin menjauhkan diri dari Tuhan. Pramila para sutresna, mugia ing edisi 071 menika saged manfaat migunani lan mahanani dumateng kita sekeluarga kagem njejegaken ketauhidan kita, keimanan kita, ketakwaan kita kepada Allah, sehingga numuntunaken gesang kita ing alam dunya saged tumuju selamat ingkang sejati, inggih menika Islam ingkang sejati. Kirang langkunge nyuwun gunging pangaksami, matur nuwun sanget wigatosipun. Billahi taufiq wal hidayah, biridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih ing edisi 072 saklajengipun. Matur nuwun.